Kawistara Barisan Guru Nadi Ngasta dupa arum yen biasane dupa Cina utawi dupa ratus Barisan Guru Nadi sampun sumadyoning Bali badan halus ilu gendruwo ketean balas pati lan sak panunggalan yen kadang yo Barisan Guru Nadi sampo setot anggenipun ngasta busanganira sarwa cem kanca aku tak melu kowe sumusuk ayo menika simbah putri mereka wis pating biasa nek ngertian niki wae nek ning dhisik tenan tak undangke kok nggih nuwun sewu Bapak Pawang menika dipun wastani Guru Nadi nggih ditangeke nganggo langit mendung kutha Ngawi Mas.
kesasar susul kejene roto meces kalau dipilih keri malah tak diseke request lilo request apa? lilo apa wis ora kelingan lho Dewi duwe kenangan yang ngono kuwi ya ta ora ini kosong ora kerasa ayo mas suruh Ki siap ya lagu ya ya? Lagu. Apa? Lagunya apa? Yulan bu, sing ngakon sapa? Ya sing ngakon sapa? Sing ngakon ya sapa? Ini Mbah, wah kabar mungkin atau ayo kamu mungkin kan? Sesuatu delok. Wah. Ya iya sapa? Ketua panitia. Jadi mau sing ngakon ketua panitia. Mau sing pidato iki. Niki sing ngakon. Ya. Sing ngakon iki mau. Ya kan ini. Jenenge ya Mbak ya. Karo bening, karo nyanyi. Karo nyanyi. Jenengan gongkir yen. Rasa ngakon yen katon tanpa
sih, salaman sih. Harus nimbali jenengan salaman. Kurang Bisa ngoni. Gak boleh berarti sing nangoni aku. Aku malah mau jadi jendengan. Wes, ya Bang, lalagon apa Bang? Berarti apa gitu? Joget tuh lagu joget lho, Mbak. Apa orang seneng karo lagune to, Mbak? Seneng kok. Mbak. Mbak. Kok ayu-ayu kok, Mbak. Mbak. Kok ayu-ayu kok, Mbak. Mbak sinten nih kok iki? Wah, arep yo goblok kami ya. Lha piye ta? Iki sing lebur iki jemeh. Oh, alah iki kelebon. Oh, lah kuwi lho. Lho mek gelem tambah, Mbak. Besok, Mek gelem tambah, Mbak. Baru gelem. ya jane ya gelem nek pas. Nek pas. Pas kepiye to ki Pas, pas kelebon Oh, lha mek kelebon ora? Ora saiki. Lah wong aku lu ngomong ngelebon ya. Ora ya. Lah sing wani mlebu. Nah, aku wani nyarane wong. Suke wong yo. Kowe. Syukur bisa
Aja Rum, rum. eh Sing kopi lagi piyu pas sopo. lah dukun Judul sapa? ya dukun bayi turu tenan lho Kowe bis iki. bisa ngorok Eh, terus ngoweh-ngoweh iki sing gedhe ya mung kuwi bedhug rum, rum, rum. Sing ora turu ora ayu. Iki ayu, ora ayu. Ora turu. siji loro telu ayu Sing ora turu ora ayu. oh berarti rumangsane nek ora ayu Oh, tak pangan kan pring iki. kok ora manut dawa to Mbah Ya ora beda. Dalu. Tenang gue juang-juang ini. iki ketua dene Heeh, ketuane. Lah ya pajak ke apa? Lah mbak laku mengangke ngene-ngene iki ya wis alah kae. Ayo. ketua dene Eh, iki ketua dene eh. lah nek dadi wong tuwa ki didotke anak putu ra entuk marah-marah jare tuwa kok Ada salaman dite kare ora gelem. Ngerti aku. Salaman. duitmu ki pira Rene to Mbah, Mbah Rene tak kandhani, Rene tak kandhani. Jenengan wis tau krungu suara sapi lho. Wah, kapok negara rom. Jebule goblok ya lho. Ya sing goblok kowe kuwi. Ya yo. Lah kok iso to? Lah enggak. Mbak. Jenengan nek dikatakan ngarep, kok nate mireng suwantene sapi kira. Pun, Pun, pun Pun. dari sapi, sapi. Sapi lho, sapi. Sapi ini muni pripun? sapi unine piye sapi? Sapi unine piye? Kapok. Piye kapok nih. Ngono kuwi. Iki goblok arep ngapusi iki goblok. Ya ta? Ya. Ya lek jaluke ki apa to kok mau gedrung-gedrung bae jaluke apa, Mbah? Ya. Lah piye ngene bakul pirang-pirang lho, gek duwite nggo tumbas. Nggo tumbas kok. Kurang iki jalur pira tekone ku pira ya ora ngerti asal iso ngarani kurang. Sing mumet sing tekon kok sik ditekoni. Tidak telat deh. Ya ya sabar. Dijake. Ya, dijake. Bukan.